Dimangan apa, Di? Nugget Mas. Nugget. Iya. Mas, baik kabar Mas? Ya semene iki. Tapi, Mas. Panas. Panas ya, Mas ya? Panas. Ya sementing hati ini ora panas ya, Mas. Ya kuwi. Ngatine Eh, awak dhewe kan channelnya STJ. Janjane STJ iki apa to? Kowe ngerti gak kepanjangannya STJ? siji koyo STJ apa? Ojo muni sik. Saiki ngene ae wis. Golek ana kepanjangannya STJ, ya to, muter iki wong telu iki. Iki sing lainnya padha repot urung iso gabung. Tapi awake dhewe mewakili kanca-kanca ya STJ kuwi tekon ndi. Saiki humpimpae wong telu mbek aku ya to. Nah, engko sing beda dhewe iku sing pertama menang ke ya. Om Bim Pa. Loh, aku ya. Wis ya. Oke. STJ ku kepanjangannya adalah es teh jeruk. Ya toh, wis, mari teko aku awakmu. Pokoke engko sing gak iso katok iki kudu mbayari kabeh. Bayar. Nek sampean yo sing duwe kafe yo gratis, Mas. Yo, es teh jeruk, es teh jeruk. STJ yo apa? STJ. Tak jahe. Heh? STJ. Ayo S susu teh teh. Sik. Esmu iki gawe apa gawe es? Gawe apa gawe es? Gawe es. Yo, yo es iki yo es to lele. S. Oh, es terus. Maksudnya es iki yo huruf es lho. Lah terus mbok gawe apa es iku? Susu. Susu? Susu. Ah. Susu jahe. Amen apa Mas? STJ Mas. aku yo sate Hah? tahu karo jeroan kok enak iki Sik to mangan-mangan. jelundrungan iki ngendi to kok sate tahu. Sik to sate tahu iki yo kepanjangan tapi iki enek kaitane. Tak contohi aku nih. Lho yo sik, aku nih yo STJ sok takja. Takja, iki kan kepanjangan sing iso. Wis, ndang awakmu meneh. Apa ya? Oh, ayo. Tak hitung sampai 10. Siji, loro, pitu. Yo, halo. Yo. Ayo, papat. 5. Ndang, STJ apa? Ayo. 6. ST. Yo, apa? Itu. Apa? 8. Apa ya? Iki, kowe awakmu bayar iki Cafe Bir, ya. Karo apa iki? Nugget. Iki sing bayar iki, Mas. Gak iso, Mas. Wis sampean. Oh ya sikil tangan karo janggut. Kan nang pejak to ya to. Pejak itu ana sikile. Tangan kok karo nyetir sepeda ya. Janggut iki kok kanggo wayah omong nang lokasi. Ngono. Kan Berarti ubah janggut ini, berarti Pak. apa? Sikil, Sikil tangan karo janggut. sikil tangan karo. Sikile kan kanggo budaya to. Alah kacau. Bisa ya. Ada sikil sih. Iya. Ya wis ya, masuk wis. Ya luwe mending kuwi mau sing kedua daripada sing pertama sate jare. Opo aku ya. Sate remangan. Tak ngombe sik. Ngombe tok ya kembung wetenge. Iya. Ya aku tak ngombe sik. Wah, seger tenan yo. Tapi beres seger tenan. Wis yo, sampean mau apa? Sikil? Sikil tangan janggut. Ya, sikil tangan. Sikil tangan motor janggut iku. Oke. Oke pas wae ngomong. Ya wis. Aku mau kan so tak jak ya. Saiki STJ versi aku ya. Sik tojo. Ya. Ya. Sik tojo. Ya. Saiki awakmu apa di? Awakmu jek sampe nraktir kabeh lho ya duit menteh kowe engko. Ayo, boy, STJ. So tak jak. Hah? So tak jak. Wis mari iku lak nggonku mau piye lah. Iya wis. Siji. Telu. Ini apa nih? Papat. 6. Itu. 8. 9.
Katek. Ayo Mas. Terakhir Mas iki. Sumuk tekan jero. Sumuk tekan. Nah, ngasuh sumuk tekan jero. Ngasuh. Sumuk tekan jero. Oke, masuk. Wis jadi ngono lho ya. Besok mikir none ya. Kok episode ke-50 baru kita mainan seperti ini lagi ya. Wis ayo, kaya syuting iki. Ayo, Nang. Ayo Mas. Sik guys, aku wayahe nyiram tanduran ya. Nyiram tanduran. Iya deh, Mas. Iya. Ya wis. Wis aku tak ngentekno sesi ngono. Ya? Ya wes, di, nang persiapan kono, nang iki, nang angan persiapan iki lho. Kau entekno ta kuwi? Iya. Nah, jang. Ya. Mas iki wet apa, Mas? Iwet lombok. Lombok. Dan di Lombok era ketok iki. Ayo dong. Iya nek siji. Endi? Lagi siji. Waduh, Si sak kilo masih sawit sak kilo. Eh? Sak kilo. Bawa sawit iki sak kote kabeh sak kilo. Wah, ngene iki iso pesen ku ya. Iki kira-kira Lomboke ngene iki awet gak, Mas? Lomboke ya luwih bisa bertahan seger iki biasane 3 sampai 4 dino. Oh, tengah petang dino ya. Ora wani metik Mas nang situ tok ya. Karo koncone kok. Ya wes Mas, nang disirami. Iki kayak apa, Mas? Ini kan fase generatif. Fase generatif ini kayak perangsang kanggo apa bungane. Ben terangsang ngono. Sampeyan yo ternyata talentae yo luar biasa iso ngelola tanduran barang. Sembarang kalir tak lakoni. Sembarang kali Mas. Sementing halal. Jika iki ditambah iki sing kanggo POC cair tanaman buah iki. Ini kisah yang njaluk endorse Thomas, Mas. Mau gue endorse nang ngene STJ ngono kok ya njaluk endorse esuk. So yo gak dikai. Yo. Gede, orang Gede. gitu. Aku sampai sendok. Oh, sedoke rato. Oh, rata. Itu biasa dong yang saya. Warnanya malah ireng toh. Wah, ngeri Mas. Kopi lah itu, Mas. Jajal juyup loh. Ayo, coba. Kecil-kecil. Oh, itu. Ini namanya kotor rasa kena di WT. Jadi nontonnya Oh, ngono. Iki umur pira masih kita? Lombok e. umur 70-an luwe. 70 apa, Mas? 70 dino luwe. Oh, 70. Yo gede yo. Wis 70 dino ini ki wis wayahe fase generatif. Wayahe pembuahan dari pakai pembuahan. Wes mantap, Mas. Wes semoga sukses. Oke, Wes siap. aja lali. Ayo syuting mari ngene yo. Oh iya. Tantene nang lokasi yo. Ah, Ya wis. bapak yang